Hadirin, acara selanjutnya mauidhah dan doa yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Habib Nafil bin Abdullah Al-Mudar dari Jember. Kepada beliau dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi 'allama al-adama asma'a kullaha. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad salatan taftahu biha futuhul arifin wa ilmil yaqin wa ainil yaqin wa haqqil yaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul Mukarram yang kami muliakan, pengasuh Pondok Pesantren An-Nadhiriyah Gus Robit Abdillah bin Nasih bin Kiai Abdul Hamid bin Kiai Abdullah bin Umar beserta ibunya Gus Robit. Muga-muga diparingi panjang umur dalam ketaatan kepada Allah, selalu diberi kesehatan zahir wal batin. Yang saya hormati segenap para kiai, para masyayikh, asatid wal asatidah, guru-guru, hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali-wali santri, ibu-ibu, bapak-bapak yang menyempatkan hadir di sore hari ini, haflatul imtihan. Nggih, selamatan anak-anak panjenengan yang sudah belajar, muga-muga ilmune barokah. Jadi kebanggaan orang tuanya, kebanggaan bangsa, kebanggaan agamanya. Amin Allahumma. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai manusia adalah makhluk yang cukup unik. Manusia ini makhluk yang sangat unik. Kenapa dikatakan unik? Satu-satu makhluknya Allah yang diberi segala macam oleh Allah, walaupun ketokane lemah tapi kekuatannya luar biasa. Kalau dalam kisah ndak ono ceritane wong iso ngawang, pernah delok sampean? Yo dek film tok iku ya, Superman, Iron Man itu ya, itu hayalan. Tapi tidak sedikit manusia duhur ono doi omai, asar sholat asar di Mekah, maghrib bisa di Maroko, isya bisa di Hadramut, subuh di rumahnya lagi. Hebatnya manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan manusia ini sangat luar biasa. Alhamdulillah dikai meja. Alamat ono ombeane. Nggih. Apa STMJ? Allahumma shalli ala Muhammad. Banyak dari kita ini hidup sebagai manusia tapi tidak menjadi manusia. Menungso genah, duwe moto, duwe irung, ya, duwe cangkem, punya mulut, bibir dan lain sebagainya. Tapi tidak bertingkah seperti manusia. Kenapa? Karena ndak melok tingkah lakune embah-embah biyen. Kita ini anak cucunya siapa? Nabi Adam ru kabeh ya. Nabi Adam ku kok iso mulya? Apa?
Duh, kau ono sing jawab delok. Sampai malaikat disuruh sujud ke Nabi Adam, suruh melayani Nabi Adam, suruh jadi hadamnya Nabi Adam. Lu kok iso? Padahal urusan ibadah Nabi Adam ini anak kemarin sore. Lek jarine wong tempe arek ambu kencur, nguyu gak lurus, si ambu pesing. Lu kok iso ngalakno malaikat? Padahal urusan ibadah kalah, Bu. Malaikat Jibril ini pernah beribadah kepada Allah 20.000 tahun. Sembayangi tok. Anggaplah sholat duhur tok ngono iku. 20.000 tahun. Padha wek sampean nggih. Duhurnya berapa? Iya 4 nih. Lek duhurmu 3 kan gak waras iku jenenge. Ndak menitnya berapa? Kalau hitung-hitungan menit loh ya, ibadah menungso itu berapa menit sih? Duhur itu berapa menit? 5. Itu sampean baca ayat, baca surat Abasa wa Tawalla, sama Iqra. Suwi itu 5 menit. Kadang loh, waladhdallin amin, Allahu Akbar. Cepet-cepetan. Tapi mewarisi surga, mewarisi dunia, mewarisi rahmatnya Allah. Padahal Masya Allah, asli malaikat loh Bu, kepada kita ini cermet. Iya lek bahasane wong Madura ku cermet. Oh bahasane wong Jawa tak umas ngono ya. Oh tak umas. Lah iya tak umes lek jarine wong Madura iku. Masya Allah. Kenapa? Kita ini betul-betul dimanja luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis ibadahe kaya ngene, nang pengajian klenyam-klenyem. Teko, lu mosok ngaji tak delokno kenyam ke mangan. Loh, ya tak apa-apa ndak dilarang lu sampean dikei jajan. Atau aku dikei jajan yo tak pangan. Perasaan nang Gus lek gak dipangan. Lho tapi iso ngonggoli malaikat. Ada rahasianya Beb, ada. Nopo? Ilmu. Ibadahku gak usah banter-banter. Sing wajib-wajib, sunai rawatib, salat malam 2 rakaat. Yo, males lah iku lah, kerjaane wong males. Salat tahajud 2 malam sampean tangi. Bangun malam. Insyaallah eling-eling dhisik Beb, insyaallah 3 hari yang lalu saya bangun Beb. Yo ala apa tahajud boten Beb, apa tahanyut. Lain maneh itu ya penting. Sing penting menungso ku ilmunya. Karena Nabi Adam itu bisa mengalahkan malaikat yang luar biasa ibadahnya dengan ilmunya. Sampai sembayang 24 jam gak duwe ilmu, ndak tahu najis, ndak tahu esa, ndak tahu batal, ndak tahu mana yang haram, mana yang halal. Allahu Akbar dek wetenge, iya ono jajane koncone, ndak do kondo kan banyak kadang begitu itu ya. Wes apa iki? We anu, we YouTube, wis tak pangan dhisik, engko tak kandhani. Lah ini ngentengno koyo ngene iki sing akeh ya. Kadang nganggo sandal, biasa derek pondok. Berapa santri Gus? 70. Rungokno, Tri. Lanang wedok Gus? Lanang wedok. Ah, sing lanang sing endi iki? Lho, kowe tuwek iki Gus. Singitan. Biasa lek imtihan santri iki singitan kerjane. Wis mulai biyen aku ya ngono biyen. Ya wis ki ngojo digawe kebiasaan. Paham nggih? Santri ya ngono. Masya Allah. 70 Gus nggih. Kurang lebih. Kadang saenake santri itu. Ini yang bikin ndak barokah. Kadang sandal wis dijenengi wis.
ada namanya dan lain sebagainya, dinggo saenake. Iki garani gak apal nang apalan, ndak barokah teng ilmune. Kenapa? Ada barang haram yang dipakai. Kenapa? Ilmunya ndak dipakai. Yang di rumah sing ditiru sapa? Mboke. Lho iya. Kadang sik tanggo dhisik kondokno ya. Kondokno ya. Sik tak pangan dhisik gampang kok kondok. Ini sudah masuk jebleng diuler di kene baru bilang adalah syubhat. Tak masuk Pak, sampean ibadah diguyu-guyu malaikat emak benti. Terang dikon. Nabi Adam bisa lebih tinggi derajatnya karena punya ilmu. Jadi menungso tuh harus niru Nabi Adam. Ibadahku jepik sing saanune ae wis. Apa nih zaman sekarang menungso ki kok dijak wiritan. Kesel Bu ya. Sampean iki dijak wiritan gak ono maning niate kepingin ayo sing jujur. Sampean niki lek dijak wiritan mbek bunyai niate sampean kepingin gak ono wong kepingin melarat lih. Gak pati waras sih. Kepingin melarat aku beb iya. Ojo le ojo donga koyo ngono kene ya. Kok dikek melarat temenan edan gak temu wong kok. Alhamdulillah. Warna papat yuk. Ana larutan, aqua, pokari. Masya Allah. Iki Mas lek diombe kabeh kepuyu-puyu aku Mas lek. Jadi intinya kalau kepingin tinggi derajat di hadapannya Allah, kepingin sugih, betul? Ono ilmune Bu. Kepingin sugih sampean? Jujur lah. Siji enggak kepingin, kabeh kepingin. Carane gampang. Sing pertama kerja. Lho iya. Lha nek kerja ya apa jenengan? Terus kate lungguh tok di omah ngono. Aku wiritan tok wis Beb. Kate lungguh tok wis Beb, engko dhuwit teko dhewe. Mati sak tasbihmu. Lek kerubung uler sak tasbihne ya. Harus. Saya itu punya guru Habib Salim Asyatiri. Alhamdulillah di sini ada teman saya, Ustaz Iklir dari Madura. Masya Allah. Beliau ini Masya Allah Sultanul Ilim, Sultanul Ulama, rajane wong alim, rajane ulama. Iku sik kerja duwe tuku. Iki wis tuku gak duwe. Sawah dak ono. Hayal wiritan. Suwi-suwi ya apa cak aku ketemu mbek Allah. Lho edan wis. Edan. Orang bisa tinggi derajatnya itu berkat ilmu. Mbahnya Gus Robit niki Ki Hamid niku Habib-habib sepuh Pasuruan niku cerita. Ki Hamid ini alim. Ihya niku apal. Alim. Dadi wali gara-gara alim. Ndak ono wali goblok ku ndak ono. Lho syaratnya wali pertama kudu alim. Lek ono wali ditakoni mubtada khobar haho ya waline setan lek ngono iku. Ndak ono wali ku goblok. Habib Ja'far Mizihun Pasuruan niku lek ngajar sing maca kitabe sing nashih niku Ki Hamid. Saking alime Ki Hamid niku. Dadi wali min auliya illah. Malaikat sampai malaikat jadi hadamnya. Ada satu kisah. Saya pernah duduk di Malang dengan Habib Habib Bagir Maulad Dawile, sepuh Habibnya masih ada sekarang. Itu pernah cerita, beliau pernah sowan nang Ki Hamid Pasuruan. Ini beliau ini punya wiritan, king aku gak dikei. Cerita tok gak dikei ya. Jadi saya tidak bisa ngasih sama sampean. Iya. Punya wiritan yang kalau sowan ke orang wali itu bisa tahu sing nemoni ku wali temenan opo hadamnya. Datang ke rumah Hamid diwoco, ternyata bukan Ki Hamid yang nemoni tamu, sopo hadamnya malaikatud dunya. Hadamnya Ki Hamid malaikat
dunya. Dadi lek ana pegurun-pegurun ngomong, "Ah, aku duwe jin." Ah, edan iki. Wong wali ku gak duwe hadam jin, hadame malaikat. Dan ndak usah wirid-wiridan, wis kadung ngali malaikat teko dhewe. Ditolek Ki Hamid, ditolek ternyata Ki Hamid ono di masjid. Wiridan mutolaah kitab. Masyaallah. Niki Ki Hamid. Luar biasa, alim dadi wong wali. Syarat tagarrub ilallah, syarat dekat kepada Allah itu kudu duwe ilmu. Kepingin sugih kudu duwe, kepingin dadi wong wali kudu duwe, kepingin dadi wong edan kudu duwe. Loh, wong edan ya ana ilmune, Pak. Lek gak ana ilmune gak iso. Gak iso. Ana critane Abu Nawas. Engko iki sampean iso gawe lek ana wong teko nagih utang. Ilmu edan, ilmu edan. Dadi critane Abu Nawas niki duwe bapak iku hakim. Waktu mau meninggal, Abu Nawas niki alim, pinter. Satu zaman dengan Imam Syafi'i. Niku Imam Syafi'i sampai ngomong, seandainya Abu Nawas itu ndak syarabul khomer, ndak ngombe khomer. Lah ngombe khomere Abu Nawas iku yo aturan. Ndak koyo wong saiki. Dek dalan telar-teler merono. Abu Nawas iku mari maghrib ngajar ngaji, Bu. Lek jarene wong Madura guru Kiai Mosengan. Kurang ajar Kiai Mosengan. Kiai diceluk moseng ya apa. Kiai Langgaran. Mari maghrib ngajar, mari isak baru mabuk. Mari sembahyang isak mah kowe ngojo ditiru, Pak. Oh, lek kon Pak los, Pak. Los gak rewel kon. Ata duhur nyekel botol kon. Jadi mabuknya itu mari isak. Mari isak ku nyekel minuman wis. Mari sembahyang isak wis mari kabeh sret. Ya duwe dalil lek kon njok macem, tak tau apa ben. Duwe dalil iku. Ngombe jam 2 sadar, Pak. Sadar salat tahajud. Iki Abu Nawas, ojo ditiru lho ya. Iki mek cerita. Ya lek kate ditiru ya ndak apa-apa. Abu Nawas ini punya bapak hakim. Bapaknya itu hakim alim, anaknya alim, Abu Nawas yo alim. Bapaknya tuh waktu mau meninggal, iku ngomong nang Abu Nawas, "Leleh gini leh, napa Pak? Ciumen kuping saya sebelah kanan, dicium, wangi kok melati. Dicium sebelah kiri, suruh cium sebelah kiri, ciuman sebelah kiri, buasin ambu batang." Kaget Abu Nawas, "Lho kok iso, Pak? Sing kanan iku wangi, sing kiri ambu batang." Apa jarene? Iki nak gara-gara aku melok-meloki pemerintah. Dikongkon dadi hakim yo aku gelem. Allahumma sholli Muhammad. Sing mana aku pernah memberikan keputusan di satu pengadilan yang mana ada pernah aku salah dalam keputusan. Yo ngene dadine. Lek wong biyen iku kapan bapake hakim mati sing dadi hakim anake. Wis ya apa ceritane Abu Nawas gak dadi hakim niku wong pinter wong alim. Bapake mati Abu Nawas langsung jepik jaran-jaranan. Dadi jaran-jaranan di kuburane bapake. Oh, jaran kencak kan wek wong ajang niku ya. Dianggo iki wek Abu Nawas iki. Iya. Jaran-jaranan iku lho, apa itu? Sing jaran kepang. Iya jaran konyol ya iku wis. Lah wong majang iku. Aku iki wong Jember ndak melok-melok wekmu iku. Jaran kencak mangken kencak kebi dinari. Make jaran kepang. Oh, diputer iku kuburane bapake. Lapor nang raja, nang sultan Bani Abbasiyah. Lapor nang Harun Ar-Rasyid. Jadi Abu Nawas ki sak jaman mbek Imam Syafi'i, sak jaman mbek Imam Hambali, sak jaman mbek Harun Ar-Rasyid. Lapor, Amirul Mukminin apa? Abu Nawas koyoke edan. Edan ya apa? Nganggo jaran kepang tukut dik Majang. Digawa nang Baghdad, dianggo dik Baghdad. Oh, paling kaget bapake iki tas mati. Entenono 40 dina. Dienteni tambah dadi edane. Wah tambah dadi. Entenono 100 dina. Pola lek mari 100 dina sadar maneh. Sampai 100 dina gak
sadar akhirnya raja ngangkat hakim yang lain. Begitu hakim yang lain diangkat, opo Abu Nawas waras. Jaran kayak pange wa, iki bisa dipakai ini. Iya, jaran kayak pange waras. Kaget raja diceluk gini Abu Nawas. Kon iki, begitu aku ngangkat hakim anyar kon langsung waras. Apa maksudmu? Maafkan saya raja, saya tidak mau bertanggung jawab atas kesalahan orang yang ditimpakan kepada saya. Apa jari ini raja? Pinter kon Abu Nawas, kenek ditiru gawe wong lek ditagih utangi iki. Begitu sing nagih teko langsung jepik jaran kecang. Lo ilmu kati dinggo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampean butuh dunya ya harus ilmu. Rezeki yang dikasih oleh Allah itu namanya ada rezeki pokok. Rezeki pokok ini sama semuanya, tidak ada bedanya. Mau habib, mau kiai, mau ulama, mau gus, mau wong awam, pedagang, petani, penambang, semuanya sama. Rezeki pokok apa? Udara yang dihirup, makan yang masuk ke perut, minum yang masuk ke perut, dan apa yang keluar dari itu semua itu adalah rezeki pokok. Loh, mosok beb sing metu rezeki? Ya rezeki, Bu. Loh sampean mangan sedina ping 5 gak metu, gak enak. Metu iku rezeki. Wis ojo ngentut seminggu. Ya apa? Ndak enak, weteng beng. Paham nggih? Kabeh niku rezeki pokok iku pasti. Ada rezeki bonus. Apa itu rezeki bonus? Salah satu yang pertama bil ibadah. Gara-gara cakang ibadah. Rezeki ini ditambahi sama Allah berkat ibadah. Ya apa Beb? Kepingin ditambahi rezeki gara-gara ibadah. Sampeyan minta rezeki sing anyar dari Allah melalui Al-Qur'an. Kita buka. Sampean kepingin oleh rezeki anyar sing gak ono ditulis di Lauhil Mahfud, kepingin nombotan. Carane gampang. Sebelum subuh sampean baca surat Toha. Niki biasanya Habib Abdurrahman bin Syekh Gus engki. Surat Toha sebelum sholat fajar, sebelum adzan. Jadi mari tahajud maca surat Toha. Itu nanti besok dikasih rezeki baru yang tidak tertulis di Lauhil Mahfud. Artinya di kitab takdir itu umpamanya rezeki kita hari ini 100.000 umpamanya. Tadi malam baca surat Toha jadi 3 kali lipat, jadi 2 kali lipat, bahkan bisa sampai 5 kali lipat. Sanggup? Aku lihat insyaallah gak enak hati. Insyaallah Beb, insyaallah Beb. Lek tahanyut lali kabeh iki wis ya entek kabeh. Yang kedua rezeki karena banyaknya minta ampun kepada Allah. Rezeki berkati akeh istighfar. Orang yang banyak istighfarnya ditambahi rezekinya sama Allah Subhanahu wa taala. Minimal pilo Beb? 1000. Sanggup? Ojo ngomong abu tak antem anu iku kabeh abu. Apa sing ndak abu sampean iki? Ndak Beb, ya apa sekirane gak pati cakang ibadah tapi rezeki luwancar Beb. Ya apa carane? Gampang. Nang ndi? Miara Toyol. Lek gak kepengin ibadah kon. Nang Gunung Kawi kono iku ya. Paham nggih? Gak usah ado-ado nang Bromo ngene akeh apa iki? Semeru iki mari meledos iki ya. Ada pura persembahan ajur kabeh. Alhamdulillah. Ada rezeki melalui ilmu niki paling enak. Paling cepet tirakate mek sik enom tok wis lek wis mari kawin gak pati tirakat. Ini harus ada kekuatan saat masih muda dalam belajar. Ilmu ini ilmu apapun. Lebih-lebih ilmu agama. Orang ilmu dunia saja semakin alim semakin tinggi ilmunya. Contoh guru TK
mbek rektor dosen bayarane padha napa mboten? Kok iso? Lah cerdas kon yuk. Ya ngene iki, sing lain hahong gak nyambung iki rupane. Rupane kate berangkat sik gegeran mbek bojone iki rupane. Masuk iya, kon digegeri tok kate gak masuk kon. Paham nggih? Karena yang rektor yang dosen ilmunya lebih banyak. Sing TK, sing ngajar TK, ya wis ngono, wis ilmunya kan cuma potong bebek angsa, angsa dikuali. Ya, ajarane gak ono. Ngono wis serong kanan ada. Sing diajari anak wedok wis gede, serong bojoe tangga tak sikat kabeh. Wis mulai cilik diajari serong. Ana guru TK gini. Ana. Aku gak nyindir, napuk. Gak usum sindir-sindiran saiki ya. Iya cecek cangkeme ngono ndak biasa. Ganti rung serong kan. Oh, Masya Allah. Kenapa bayarannya beda? Karena ilmunya dosen, pengajar. Dengan penemu beda maneh. Penemu mesin, penemu ini, penemu itu, lain maneh rezekine. Ini ilmu dunia. Sing kerja di bank bagian ngitung duit, mbek sing bagian nyetor duit, akehan endi duit. Ayo. Sing duwe bank, mbek sing nyetor duit, sugihan sapa? Akehan sapa duwike? Sing nyetor luwe tapi sing duwe bank luwe polane. Pinter. Lu sing duwe bank ki pinter, aku gak duwe. Kate buka lahan ndak iso. Maka dibuka lah bank. Ayo titipno duitmu nang aku. Engko duitmu tak gawe nyewa lahan. Ya, akhirnya dia kaya gara-gara titipan duitmu. Sing pinter sapa? Sing duwe. Sing goblok sapa? Sing goblok sapa? Sing nyetor sing wis ro goblok ya kon terusno ae. Iya ya tak pikir-pikir aku ki nyugikno bank. Loh, orang punya bank tidak punya uang, Pak. Jangan kamu kira pemilik bank ku duwe dhewe sogeng lah, iku duwekmu sing diputer. Kon yo iya ae. Dimingi-mingi bunga 0,5%. Pajaknya 10%, gemet wis enak. Digoblok-goblok ya gelem ae ngene iki. Sing goblok sapa? Sing goblok sapa? Sing goblok sapa? Ah iya wis, pokok sadar sampean nggih. Sing penting Allahumma shalli ala Muhammad. Loh itu ilmu, Bu. Kenapa yang punya bank itu lebih kaya daripada yang nitip, padahal akean duwe sing nitip? Karena yang punya bank lebih pintar, ilmunya lebih tinggi, paham masalah perbankan, finansialnya bagaimana, inflasinya ya opo, ngini dan lain sebagainya. Ini baru ilmu dunia. Mati grek ditinggal, harta bangi gak melok mati, harta bangi gak melok nang kuburan. Itu sudah dibedakan. Makanya Allah itu berfirman dalam Al-Quran, yarfa'illahil ladzina amanu wal ladzina utul ilma darajat. Amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Ada dua yang diangkat derajatnya oleh Allah, orang beriman. Yang pertama. Yang kedua, duwe iki ilmu apa wae? Ilmu apa wae, Bu? Lebih-lebih ilmu ilmu dunya lho iso ngono, ilmu agama maneh. Lebih-lebih ilmu agama tambah enak, luwe alim tambah enak. Duh Beb, anakku tak pondokno Beb, wis ojo suwi-suwi Duk.
gak kira dadi bunyai. Yo lek kabeh dadi bunyai, terus apa sing kate lungguh dik ngene-ngene? Terus kabeh dadi kiai. Hah? Terus kabeh dadi kiai. Lulusane sak pondok 70 dadi kiai kabeh. Hah? Lungguh dik kene kabeh. Apa ndak kaya lomba pidato ngono. Dadi kiai niku takdir. Sing penting anak jenengan ada rasa takut sama Allah. Niki paling penting, punya rasa takut sama Allah. Lemondokno anak, belajar no anak ini bukan untuk dadi kiai. Aku lho Bu, iki saestu yo. Aku tak curhat didik nang sampean. Saya dulu mondok niki Gusun sak kamar iki kula. Pripene anu, saya berarti dibilangi tadi. Ana pripean pripenku iklil. Wah sak kamar pik kula. Iki. Sampean tahu, saya dulu mondok ndak cita-cita ngene, Bu. Iya, aslinya aku loh, Pak. Gorong mondokku belantik, Pak. Aku ki mantan belantik, Pak. Jadi kok njok ngomong embek be aku. Gak kena tipu aku. Ngomong yang sapi, gak kena tipu aku. Aneh. Iya, mantan. Ya ahsan mantan belantik timbangane mantan kiai lah ngono. Mulai disaut dadi kiai, diundang rono, undang rene, undang rono, undang rene. Masya Allah. Padahal gak ono. Apa? Karena tak koncoku sing walim akeh tapi tidak dadi kiai. Apa ndak barokah? Bukan. Karena tujuan mencari ilmu bukan untuk dadi kiai. Lek niati untuk dadi kiai rusak. Nak mondok kok nak yo engko metu dadi kiai. Oh, bahaya. Begitu metu gak ono sing ngundang edan pidato dhewe, Dek. Dek masjid pidato dhewe. Lah gak ono sing ngundang. Makanya jangan di framing anak itu untuk jadi kiai. Ndak Beb, kepingin Beb lo. Lek sampean kepingin anak itu dadi kiai, tirakatono. Ojo dikongkon, ditirakati. Paham jenengan? Paham? Terutama simbok niki. Nggih, wong wedok iki, ibuke ya. Anak dak popo dik pondok mangan wakeh. Pokoke simboke kuat tirakati. Anake mangane wakeh, balapan mbek mboke. Ya. Metune ya kaya ngono wis. Seorang ibu yang tirakat. Tirakat, mari Bu, mari tirakat wis. Kapan? Posoan wingi. Itu tirakat iku lak wajib iku. Tirakat iki sing sunah, Bu. Sing sunah lek wajib iku kan iya ndak iya kudu iya. Lek iki kan iso pilihan. Lah iso pilihan iki sing gedhe, Bu. Sing akeh dadine arek iku akeh dadine ya gara-gara tirakate simbok. Bapak yo lek iso tirakat pisan, Pak. Lek iso yo kerja wae, Pak. Ayo. Repot ngejak bapak tirakat ki repot. Lek urusane cuma anak supaya mulya gak ira tirakat. Tapi lek dijak ayo Pak tirakat poso 3 dino. Apa Beb? Engko oleh dhuwit 1.000. Teko. Sampai lek anake kepingin oleh ridhoe Allah, oleh ridhoe Rasulullah, tirakatono tepake anak ana nang pondok, ditirakati, Bu. Niki kiai-kiai sing dadi kiai sekarang itu berkat tirakati wong tuane. Ndak ada orang dadi wali terus tirakate dhewe, ndak masuk. Ndak masuk. Karena doanya orang tua itu ibarat satu tali yang diturunkan oleh Allah, ibarat satu tali yang diturunkan, satu rantai yang diturunkan oleh Allah dari langit, kemudian diambil oleh anak ini, kemudian diangkat derajatnya dadi wali min auliyaillah. Lek gak ono taline, anak tirakat emboke ngerok taring maring. Kowe ya turu tok bapake ya ngono padha. Rokokan tok gak dimari. Anake tirakat paling banter dadi dukun. Banter iku wis. Dadi lek ana wong metu teko pondok dadi dukun, iku kuat tirakate keng wong tuane gak kuat tirakate. Artine anake jawil-jawil nang langit, king teko langit ndak ana rantene. Ndak ana ndak ana sambungane. Akhire ya ngono, lek jare wong metu rada dipegurun. Tukang tebek. Nanti dateng, Mbah. Apa? Menit tembus piro, Bang? Loro apa papat? Lha iku tirakati kuat. Tapi wong tuane gak melok
dongakno Bu anak ibu. Anak teng pondok dongakno. Ya apa Beb supaya anak nang pondok ki kerasa Beb gampang. Sing pertama ojo kakean dipikiri di omah. Nek Pak Bapak gak kakean mikir. Iki lho iki aktor utama ini. Iki sing Gus. Ini sekedar Gus ya. Saran Gus ya. Lek iso ojo lebu ngirim iki Gus. Bapak tok sing ngirim Gus. Iki teko jam 7 mulai jam 2 iki. Sembarang diceritokno di anake. Sing gawe gak kerasan mbek anake yo iku. Longgo warasna gurung apa-apa wis mrebes mili. Gurung apa-apa. Ya Allah. Makanya sampean tok Pak sing ngirim Pak. Saya dulu di pondok itu selama saya mondok, umi saya tuh belum pernah nginjek pondok. Belum pernah umi saya tuh datang ke pondok. Berarti dibuat Beb. Ya kurang lebih ini kayak ngono. Tapi sekarang ini saya baru tahu bahwa untuk supaya anak itu betah. Kenapa? Ikatan batin seorang ibu itu luar biasa. Anak itu delok bapake nangis, sedih. Tapi lek delok ibuke metu banyu motoe, remek atine. Iku anak. Lek kon ka tukang ngremekno ati kon iki. Nang anake sembarang diceritakno kucinge mari lahir diceritakno. Sapine kene PMK cerita. Engko tanggane tuku iki cerita. Engko Masya Allah. Apa sing ndek omah gak usah dicerita. Sudah datang ke pondok, Duk, Le, duwe ono, boten enten mak, nyok pakai duit. Wis mari mulya. Kencangkem. Iku sing garai anak ndak bet. Kangen Beb, korbankan hatimu sebentar. Ndak selamanya anak di pondok. Kadang sing susu ibu-ibu iki kadang. Iya lek anake kiai ndak apa-apa Bu, 17 18 kawin pantes. Wis teko cilik biasa di pondok wis didedek. Lah anakmu toko cilik wis biasa di sawah iku. Masya Allah. Umur 18 ono sing jauh pamit nang Gus. Napa Bu? Anak kula wis didelok wong Gus. Sik gurung paham bab head iku. Wis kate dikawinno. Hati-hati nggih. Wong wedok niki kudu alimah. Wong wedok iku cikal bakal anak pinter ndak pinter iku Pak. Sampeyan iki Pak ya. Endi sih santriwan iki kok gak ono kabeh. Santri kon Le. Beni, dem santri ya. Iki nasihat buat santriwan juga ini ya. Bukan santri laki ini juga. Ngono. Kon ku lek dolek bojo kok dolek bojo sing pinter Le. Kenapa? Karena kalau ibunya pinter anake lek ibuke goblok anake. Loh kok ngono Beb? Sing ngekep anak kan ibu. Lah bapak ki mosok ero. Tawa-tawa apa iki gak ono. Penting kerja kayak duit blonjo lek belanjani. Kadang ndak belanjani, itu bojomu ndak belanjani iku. Loh, ngelamak Beb ndak ngelamak lek ndak belanjani iku tapuk entang kembe. Patek potong iki. Enake tok wong lanang kok ngene. Ono. Kata. Nopo kuwata. Kuwata. Udah ngelampe Beb ndak. Jadi bojomu lu gak gelem kerja, siramen mbek banyu panas. Allahumma sholli Muhammad. Karena anak itu bersama dengan ibu. Al-madrasatul ula. Dadi wong wedok iku kudu alim. Lek sing ibuke hafal Al-Qur'an, 70% anake hafal Al-Qur'an sambil nyusoni murattal. Murojaah. Idza waqa'atil waqi'ah. Iki walaupun ndak anu tapi denger mbek nyusu mbek ketap-ketip 7 tahun hafal Al-Qur'an. Lek ibuke mek nyanyi dangdut tok. Nyusoni hanya dia ngono tok iku. Aduh, ala opo kon tepuk tangan iku sapa? Kuwi pikir aku ki anak TK wae. Ditepuki sak enake. Terus kon joget ngono pik kon ngene ya. Allahumma shalli Muhammad. Lek ibuke nyanyi tok, anak umur 2 tahun 3 tahun delok ibuke joget TikTok, ya kok dadine ngono. Anak itu akalnya ada di mata. Apa yang dia lihat itu yang dia tiru.
apa yang dia dengar itu yang dia bicarakan. Makanya terutama ibu iki, Bu, dua anak cilik, sing wek tuwek cuk nyaut mari, wis monopos sik caut ae ngene iki, sing masih bisa memungkinkan untuk punya bayi. Sampean lek duwe anak, biasakan omongan elek kok ojo metu, terutama lek pegel nang bojo. Jangan, tak kuat beb. Jangan nyentak suami di depan anak, Pak G. Jangan nyentak istri di depan anak. Opo beb bisa garai anak ngelamak deh wong tuwek. Lho ya opo beb wis pegel iki beb. Kudu tak torkop beb. Keket beb. Gampang, iku kabeh gampang, Mbak, gampang. Ya apa ceritane beb? Anak ngokon metu, wong loro sampean ndek kamar mbek bojo. Keketo wis nek ngono. Engko metu adosa wis. Paham nggih? Paham? Masa enggak paham? Gitu aja enggak paham. Paham kan? Sekarang sudah paham? Jak nang kamar keket metune a. Nah, wis selesai. Masa enggak paham? Paham? Loh iya, itu menyelesaikan segalanya. Sing paham tok iki, sing paham enggak usah guyu. Lah apa kon guyu, Duk? Enggak paham kerek-kerek wene. Allahumma shalli Muhammad. Apa yang diucapkan oleh ibu ditiru oleh anak. Makanya sampean itu kalau punya istri cerewet, alhamdulillah. Duh, kok udah alhamdulillah kon, Pak? Kok jadi sing ibu-ibu sing alhamdulillah? Sampean kalau lek kate dolek bojoku sing cereme le yo. Sing cerewet, sing etes. Sing etes. Apa Beb? Anak iki lho. Lek emboke ngomongnya hemat. Dek, belonjone entek. Jauh piro? Sekarang wis. Iki kemungkinan anak itu meng kowe iki metune iki. Lah iya, dolek sing cung lek ngomong iku. Iku kok metu anake le wetes le. Umur 2 tahun wis iso ngiloki wong. Apa ya? Karena ibunya jadi sampean Pak lek bojomu cereme alhamdulillah. Meneng kon Bu, aku takon nek bapak iki lho. Lek kon alhamdulillah wae. Bapak iki lho, alhamdulillah. Meneng ngopo? Mbarok norok bembar ya. Nggih Pak nggih. Tuh, kok berat hati Pak Bapak iki. Lah sesungguhnya makanya kan salah satu faedah kenapa perempuan itu dibikin cerewet karena untuk anak latihan le anak ndak etes berarti emboke ndak cerai. Paham Mbak nggih? Alhamdulillah. Kok lemes sampean iki Pak ndak enak. Paham Bu nggih? Apa? Oh, wajib cerewet. Ya setruk bapak marine iki. Ibu itu madrasahnya anak. Apa yang dikerjakan oleh ibu-ibu itu juga ditiru oleh anak. Dulu saya ini lek pengajian gini nih paling seneng kelihatan ada anak kecil-kecil begini nih. Masya Allah. Ojo dikekeri Bu, dicetoli kowe ngene iki ya. Ojo, jangan biar. Kalau sampean muslimatan, sampean apa? Anak-anak segini nih bawaan ojo titipno ndek mbae. Saya masih ingat saya tuh dididik sama umi saya, nenek saya. Kalau datang ke majelis taklim pasti dia bawa. Saya umur-umur sakmene. Yo saya lari-lari. Yo saya umur sakmene kon kate ngaji dak kira. Ya umur sakmene, isone blayu-blayu. Peno, ojo digege. Ojo digegeri. Kadang blayu mesti cetol. Kon ku karo isi anak punya. Kata jak maneh kon. Akhirnya malas, sampai besar malas hadir majelis. Saya masih ingat. Waktu itu wis belayu-belayu tok cuma denger. Mereka ini denger apa yang saya ucapkan sekarang ini, mereka denger dan akan muncul rekaman itu saat umur mereka 20 ke atas. Ini pengalaman pribadi. Umi saya, nenek saya itu hadiran majelis taklim. Kok sampean ngene, Bu? Hadiran majelis taklim saya dibawa. Ya ngono, sarek lanang salto.
Oh maning iye lah Gus yo. Heeh. Nek jare wong Madura al iyu sagiruhu kasyaitan wa kabiruhu kasultan. Sampai lek delok iye maweler beno wis jok lo melok. Jok lo meh engko gedene kok raja. Ya wis delok niki wis ngene. Paham nggih? Yo ngono salto. Setelah 20 tahun ke atas mikir, "Oh iya, dulu saya pernah dijak majelis taklim sama umi saya." Itu inget apa sih diomongno bunyai dulu tuh inget. Gini. Lek saiki kon takoni opo jare Habib? Ngene tok, Bu. Ini masih umur ngerekam. Nanti 20 tahun lagi, mungkin 15 tahun lagi, 17 tahun lagi, dia akan duduk inget, iyo aku tuh dijak sama ibu di tempatnya Gus Robit sing pidato Habib jari ini nanti iku. Maka dilek sampean pengajian anake gawa rame Bib ndak khusuk. Asline yo pancen ndak khusuk. Tanpa ada anak-anak kecil yang rame-rame asline pancen ndak khusuk. Motone delok Habib pikirane mikir utang. Ya Pak ya. Oh Pak bapak iki delok Habib ngene pikirane ya Allah sapiku geblak Gusti. Lha pancen asline ndak usah nyalano arek cilik. Kalau sampean pas pancen khusuk dari awal hatta anakmu katim salto mrene ngrobokno iku gak ngreken delok. Karena khusyuk Bu. Khusyuk. Nah kan insyaallah maneh gak yakin aku ngene. Paham tirakatono anak niku Bu nggih. Anak ada di pondok tirakatono sing paling penting duweke sing gawe ngirim halal. Sampean pasrah teng kiai jangan 100%. Saya Gus lek ana wong nang omah, Bib saya percaya, saya pasrah sama sampean 100%. Lho ojo Pak. Kok ngono Bib? Iya 50% ae Pak. Bagian ngajar lan didik apa jare aku, mangan apa jaremu Pak? Lho lek pasrah 100% kan sak mangani Gus. Lak tekor engko aku iki Gus. Aduh hatta surban tak dol engko iki dadine iki. Paham nggih? Paham nggih? Ngirim duit penting lho duit halal niki. Ojo saenake. Sampean santriwan santriwati lek terat kiriman sing sabar berarti duit halal sik gorong ibuku iki gak pati sugih tapi lek kiriman ngirim aku iku ono tok kemungkinan Duk Bang Mekar sing dikirimno. Betul? Lah ya apa? Bang Mekar gawe ngirim anake terus metu kate dadi wong alim metu teko pondok kate dadi wong sing wedi nang Allah ndak bakal. Kenapa? Yang dimasukkan saat belajar uang paham Bu nggih? Insyaallah manfaat dunia akhirat wis titik ini jam 4 kurang semai ngasar kon ya padha wae aku lek sampean kurang ngundang dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu biha alqulub wa tantaliqu biha al'usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man lahi mansub. Allahumma hadina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alait fa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man 'atait tabarakta rabbana wa ta'alait wa lakal hamdu ala ma qadait wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Monggo bareng-bareng tobat nang Allah. Wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi asrul Fatihah. Wal 'afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.